Ki opo ki? Gurame sae. Gurami iki ya? Oke. Oh. Ki sing tukang mangga. Lohan. Lohan. Selamat malam bersama kami ya, vlog Gembleh. Untuk malam hari ini kita makan bersama guys. Ya, malam hari ini kita makan. Untuk wadah ini pisang ini. Godong, daun godong pisang ya wadahnya. Untuk adai ajangi lah, ajangi godong pisang. Iki persiapane iki segone dinokno iki nete Ora apa-apa wis kuwi ae sak eneke. Kita nanti mubang bersama ya. Nasinya ditaruh atas daun pisang. Piro Mbak Yu pisan? Lho. 1, 2, 3, 4, 5. Kok Wis 13. Wis. enak guys ya iki makan bersama ya. Persiapan ini. Iki amene kae iki. Iki wis siap iki. Ganteng kok. Siap mangan iki kok wisan lho. Wis engko tak paring tambah ya. Siap mangan iki wisan. 4, 5, 13. Apa tuh tak? Iki siap mangan. 14 ngono. Lho iki. Iki menune ya. Sak ala kadare ya guys ya menune. Ki apa ki? Kintetel. Ki opo ya ngarane? Ki seto. Ki pindang apa gerih ngono lho. Pindang gerih. Iki gerih guys. Terus iki Suwe. sambel korek ya. Ala desa. Terus iki kulupan nih. Daun singkong, daun pepaya. Wis kerupuk. Templek wae dhisik Ki ben mateng tenanan jantunge. sosis lah iki. Karo iki panggangan ayam ya guys, dipotong-potong dipanggang. Iki opak upil. Opak upil ya. Sagandeng. Terus iki apa iki? Mujair ikan mujair guys. Mujair ikan mujair. Iki mang sing dienggo bakar iki. Iki enek jagung iki ya. Iki. Iki mang pembakarane. Wes. Ki, Adi. Di. Ana dikul di. Mang wis tak buka. Jadinya sik genteng-genteng. Iki persiapane ya. Nasine wis siap ki. Nasi sudah siap. Di atas daun pisang. Iki. Nih, nanti mubang bersama guys. Right. Iki wis disiapno guys, disiapno menune ala kadar ya. Wis menune wis wis menune wis ngene ae. Sing penting makan bersama. Wis dipersiapno ngono. Iki lho. Malah entak sepatong. Sawonge. Lah kule, Pak. Ki ayam iki lho. Ye. Wis persiapan ya. Terus sekarang ngenteni mangane, guys. Ngenteni dungone. Dungone Sandalanku ngapuk malah masuk. iki jagung. Kan ndak Pak. Lah iwake piye carane?
Enak padha nyuwil. Wis Tapi tak misalnya kene lho. Kok ben nyuwil iki kane ya. Apa ben nyuwil, iwake bareng. Yo ngono ndelok kok ben nyuwil. Bocah sing nyanggone siapane. Mak kok pepes. Kulek kene. Ini gede cilik ya. Iki Ini nyanggone wati. Kono. Tilaten aku sing sak dikit to. mukbang makan malam ya itu. Ini mukbang. Mangan iki. Mukbang mangan. Deh. Mangan bersama. Yo alah ngombe nah udah. Deh. Ini rong kok. Iki Nyanggone mbok terus ini. kaya wong tuwa elek ya. Lho, Klop masuk. lho. Rene. Oh. Beret no. Apa nih? Romantis lah. Pak Poso. Ya Allah, Mak. Nyah sembelih. Ayo ngombe ojo es ae jerene. Ini sehat karo aku. Wis ini. Iki lho, kata-kata.